sumerba arum kandanyo kandanyo sasmita jati sasmita wang siteng dewa gunjing langit kelap-kelap katon blerekin canging alis risang maweh gandrung ana podi bilawa mlayu-mlayu gawe kaget Salindri aku dioyak-oyak kincaka ora sudi aku ngladeni wong nista kaya ngono kae kewajibanku dadi jago wis rampung malah botoe nesu yen pancen kowe bakal mundur utawa sumingkir mlebu pasar gedhe Wirata wae Bilawa ya yen pancen kaya mangkono Suramrata Jayamrata gerebutan aku sayuda mara saged iwuri ampianku wong jlara buten kaya menjangan mati
Ayo tandingana iki Patih Kincaka Rupa. Saanane wong Wirata maju bareng kroyokan aku. Ora-orane gigrek wuluku sak lomba. Merga kabeh mau lho, iki sapa iki? Enek wong tek cuantik kaya ngene iki. Sapa no? Jenengmu lho sapa? Beh, ngene iki lho, enek wong wedok guyune iki semu ingah-ingih ngene iki. Marai gregeten aku ngene iki, Inggih, paduka ndangu dhateng jasad kula. Kula abdinipun Dewi Utari, nami kula pun Salindri. Lah dalah kowe sing tak goleki. Hei, hei, hei. Salindri. Ing atase kowe mung batur ning ayumu wis brebeki jagat Wirata. Kabeh nom-noman sak Wirata padha ngleng-leng bingleng hang lelamong kedanan karo kowe. Klebu Patih Kincaka Rupa iki. Mula kang mangkono Salindri lerena anggonmu dadi bature Utari. Tak pondonganing Kadipaten Kincapura kowe ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tumibeng aning kasur babut cintaku sayangku senukku. Empel. Lambene tipis. Ning dhuwure ana brengose tipis, ndahne nek dicokot iso muni mak. Wah. Aku moh ngono kuwi. Merga ana paribasan. Salindri. Wedok nek tak jak kok malah enek emoh-emohe ngono malah kanggo aku tantangan. Wengko luwe lho wengko. Kok malah dalang dhewe lho. Salindri comlayu. Atiku di balong
Sediaku arep ngayomi si Adi karep ben ora dioyak karo Patih Kincaka ning katemahane lakone salin Yayi. Aku malih arep digonjak, aku arep diruda paksa supaya gelem dadi garwane Patih Kincaka. Aku kudu piye Yayi? Gek Patih Kincaka ki nek nyawang aku sawangane medeni. Iso nyawang kon dhuwur mengisor, mendhuwur neh mengisor neh. Aku njaluk pengayoman karo kowe Bilawa. Yen ngono lakone disalin. Kowe mundur, aku sing bakal menehi pasinaon marang bocah kae. Bilo, aku ora butuh karo kowe. Aku goleki buron laronku. Ora ana kidang menjangan milar dudu kewan. Nanging wong wadon ayu jenenge Salindri. Dheweke wis bingung, wis pinter gawe gonjing ing atiku. Kowe sumingkira. Tak gendonge Salindri dadi bojoku. Parangka dalem negari Wirata
risang kincaka rupa dalah rupa kinca tanggap risang ratu saking negari Trigarta Prabu Susarma ingkang sampun dangungi igit-igit ngupadi lenane Praja Wirata Gantya Winarsita Naragaya ing negara Ngastinapura. Darajating praja kawuryan musunya ruri ora pangrehing utara karana tanpa palupi Anjrah kang puspitarum kasiliring samirana mre Sekar kadung ngas gandanyo raras tenaning driya ya jagat ya dewa ya bathara tak waspadakake iki tekane adiku saka negara Trigarta Prabu Susarma ya Prabu Susarman padha becik sak tekamu yayi lho nggih awit pangestu paduka kok Prabu Duryudana niskala lampah kula mboten nyandung halangan setunggal menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk kok Prabu Duryudana. Ya. Banget panariman ingsun akarya bombong jroning pikir. Maragage praptamu
katon sumengko pengawak Bajra Sigara kang mawa kita kang hamengku gati apa wigatine Prabu Susarma ya Prabu Susarman ratu ing negara Trigarta. Lho nggih. Sakmenika wonten kabar ingkang nyengsemaken dumateng Batos Paduka Prabu ingkang magepokan kelawan Praja Wirata. Wirata sampun kelangan kekuatan. Wirata sampun koncatan kadigdayan. Ibarate macan kang tanpa siung, gajah kang tanpa telale, ula kang tanpa wisa. Awit kekuatan Wirata sampun ludes keles. Raden Patih Kinca rupa Kinca dalah Raden Rajamala sampun dumugi ning pati. Mangkono Yayi Susarma. Lho nggih. Lah banjur karepe Siadi Susarma. Lirik kaya kepiye Yayi? Kok Prabu? Ratu sinebat Gung Binathara menika ratu ingkang jembar jajahane. Menapa Paduka Koko Prabu Duryudana mboten kepengin ngelar jajahan? Jalaran sampun diseseni jagat saisine negara adikuwasa menika wonten ing jagat namung kalih setunggal negara Ngastina, angka kalih negara Wirata. Yen to Paduka Koko Prabu Duryudana kepengin Ngastina saya menjelo, Ngastina tambah kondang, tambah kuncara. Ketahipun Paduka saged nelukaken negara Wirata. Mumpung menika negari Wirata mboten anggadhahi kekuatan, mangke kekuatan saking negari kula Trigarta sagah manunggal dados tunggal kekuatan kelawan barisan negari Ngastina. Mangke Wirata dipun rampit dados kalih. Saking ajeng barisan saking Praja Trigarta, saking wingking barisan saking negari Ngastina. Mangke mboten ngantos suruping srengenge Wirata saged rata kelawan bumi. Leng-lenging driya mangu mangunggung kanduhan rimang lir lena tanpa kahanen lir lena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang biah utama trontong pemadang tumrap Duryudana. Negara sing kuat ki aja nganti loro ning siji ya kuwi Praja Ngastina. Saka ego pratikile Yayi Susarma Wirata kudu dibedah. Paman Sengguni. Kados pundi gagasan Paduka Paman Sengguni? Pun Paman setuju nggih. Setuju kados pundi? Ngluru-luru agawe. Menyelam sambil minum air. Sepisan ngelar jajahan ingkang angka kalih goleki bulan laron si Pandhawa. Nek diitung nalika para Pandhawa kalah main dadu biyen 12 taun mapan ana alas Kamiyaka menika sampun kelar. Menika sampun pundhat kok nggih. Ning setunggal taun kedah umpetan ana salah sawijine negara yen Pandhawa durung nganti setahun kok wis konangan meneh. Tegese Pandhawa kudu mbaleni dadi wong buangan meneh jroning 13 taun. Ngaten Paman, lakar kasinggihan nggih. Nggih, menawi mekaten kula sarujuk. Sinuwun, piye Susarma? Menawi Wirata sampun kabedah, kula mboten badhe nyuwun bondo sak peser mawon. Nanging ingkang kula suwun namung setunggal nggih menika putri boyongan. Putrinipun Prabu Matswapati nenggih pun Dewi Udari sinuwun. Iya Susarma. Paduka sepakat? Yo aku sepakat. Menawi mekaten badhe kula bidhalaken Wadyabala kula saking negari Trigarta manunggal kekuatan kelawan barisan Ngastina. Senika ngestaken dawuh Koko Prabu. Sikra kancutku mregut ngempat watang ora basa mungsuh
raja kantaran bau sayekti sing olehna prateng lampus
apa wartane neng dalan akeh wong mati mati keneng apa matine denani yoyo suduk jojo prapeng kikir sukmane ilang raga karingan lintre durung suwe anggonku lumaku saka praja Trigarta iki ana manungsa kang mapak baris apa pangkatmu sapa kekasihmu warangka dalem Raja Wirata Patih Nirbita kekasihku bali takon sapa kang dadi cecunduk ing lagu Tumenggung Sasra Denda aranku Nyolowadi lagumu sumedya arep menyang endi Blaka Suta wae bakal bedah Praja Wirata ya jagat ya dewa ya Bathara Patih Nirbita kang dadi pepalang wani karo aku entek wedine karewanine matna sastra jendramu ateken aji japa mantramu kelak-kelak remet diadiau kowe katanya merwalang
durung kalah aku. Cobanen. Hot. Ha. Ambruk klieng-klieng kowe. Hot. Ho. Red. Oh, mati. Oh, tidak mau ketinggalan. What? Wedan nih.
Aduh. Aduh yang. Aduh yang. Ketutan blonggot. Kaprabasru kabrahan nanggeget waja mlintir kumbala sugal wijiling sabda Hari santri Garta padha mundura Prabu Susarma kang bakal ngayunake pupuh ayo barisan Wirata Njogeta tak kendangi kowe. Mungsuh Prabu Susarma lakon dadi klalare ngepek-epek. Sapa kowe? Patih Nirbita. Nirkita. Nirbita. Cobanen. Senengan. Hei. Ayo cobanen. Nek nyoba kudu bayar tapi. Hot. Hot. Hit. Hot. Hit. Hot. Hat. Angel mencekelane. Ya, tak telateni ya. Pokok sering dijajak kening hik ngono kecekel dhewe. Mas. Hit.
Digara bala kang tumingal perang canto samya medali lir kathit wileting godo Sita to kula wonten dawuh diuji lonjong mimis playumu melar mingkus ambekamu ana apa ngaturaken ketiwasan Rama Dewaji. Babar pisan boten dugamana yen to sak mangke negari Wirata kedatengan mungsuh. Kedatengan mungsuh lakar kados mekaten. Mungsuh saka risang maweh saking negari Trigarta nuringgih Prabu Susarma lakar kasinggihan. Sabarang kabeh sajake Susarma duwe rasa lorati marang panjenenganipun. Amarga ndak tampik risang bali weruh maris ageng nganti-wanti gebak peperangan marang negara Wirata teksi nantang perkara karo Prabu Matsapati. Gatotkaca kang prapta nulinggih Paman Janaka. Piye kabar kawusanane? Kowe ndak utus dinusa marang ing pertapan Cemara Gading saperlu ngebun-ngebuni sukan gegawah. Sore melamar sekaring pratapan Dewi Jayang Resmi putrane Begawan Jayang Sabda kang tansah dipun musik ana telengi atuning panengah Pandhadarang Jaya. Kepiye kabar kawusanane kulit? Ngaturi muninga Paman Janaka iya piye cah bagus. Ana apa ukara? Waduh ngaturi ketiwasan Dewa. Kula sampun sowan ing pertapan Cemara Gading. Kepara ingkang badhe prajurit Wirata mapak barisan saking Trigarta. Mboten werusangkan paraning Hyai negari Wirata wonten ingkang nglamaraken dhateng kagem inggih menika putra paduka inggih menika Bambang Wisanggeni. Ingkang dipun pandhegani nglamaraken kagem putra Karna Basusena bangsa inggih Radenata Lesmana Andra Kumara lawan Kakang ing Praja Tresna Kakang Bimanara Kasura inggih Kakang Stijo inggih badhe ngayunaken Endang Jayang Resmi. Iblis laknat. Iki mesti kanthi sampeka sing digawe dening Susarma kelawan Duryudana. Ngadani diri sayembara wonten prajurit Trigarta satemangguring kang sarta sarananipun mbok menawi badhe anggarwa Endang Jayang Resmi. Nah iki mengko Wirata bakal wonten dawuh Paman. Mara diadi saranane. Perkara bondo donya Wirata bakal tak lilake. Paman, perkara bedahe Wirata tak lilake. Ning adimu utari gawan lunga. Paman aja nganti kejamah dening mungsuh kulinge Kanjeng Rama babagan Susarma tak ajepane dhewe dedapurane pertapan Cemara Gading menawi saged wujuti inggih menika wujudipun tuku manik gambar bumi. calon mara tuaku si Matswapati.
mumpung aku isih sugih ing pangapura. Mumpung aku sugih ing rasa pangapura. Wulungno anakku si Utari dadi jatuh kramang. Yen ora kepengin negara Wirata tak ratake kelawan lemah. Anakku Utari timbang tak rabek ning karming goreng ukara edan. akarono karanan marat disi akarono karanan marat disi Ratu Kempong Perot jambul wanen ora jecek mlaku yen ora kinumak nganggo teken Banowati nungkula kepareng aku isih iman marang nyawamu wonten ing ngarasanipun Ostaryo anggonmu dadi ratu lan mangestoni anakmu dadi bojoku wonten wigatos menapa kasembatan kang jinangka yen wis ngatang-ngatang dadi batang ragane Matsopati jelek urip apa wigatine kalak kontak loke sak dosamu kagian tebangal iki tampanono kastene Matsopati dateng Jinandika Kakang Mbok lho kok njaluk pangestu menang Banowati boten gantalan banyu malih kula dadi guru film apa kula dadi jatuh krama malih karo sapa kaliyan putranipun Kedawan Jayeng Sabdo sing ngrasa milya wangi indah Jayeng Resmi mutar ambruk canda Dimas Janaka aku mung njaluk senjata pikantuk marang jeneng sira Yai. Babagan menapa Kakang Mbok? Dimas, aku tinangisan kelawan putraku Lesmana Mandra Kumara. Njaluk rabi. Sing dirabi ya sing kok karepake iki Endang Jayeng Resmi. Ngalah ya Dimas, ngalah. Bantu aku. Rabekno Lesmana Mandra Kumara kelawan Pangudari Jasrari Urwati rawat wewati bojomu ki wis akeh bojomu wedi lamun kawin pirang-pirang lelasa dadak arep rabi meneh penjaluk apa tak turut talowo apa ora ini kelakon tak golek Iyai sing paling larang mbok rebut bangko kakangku honopo kondomu sing bondo Yayi Negara Wirata saiki kahanane kaya ancik-ancik pucuke ngeri sing ngepek kowe sisip sembiri luput katuranggane dina iki Negara Wirata bakal bedah amarga sak mengko Prabu Matsopati wis diajar dipolo gantang dening Susarma Ratu Negara Trigarta. Mula dina iki tulung ana ya Di, kowe sing sekti, kowe sing santosa luwarana panandhange Prabu Matsopati ya Yai. Pun kawan Endang Jayeng Resmi kula Janjane atiku isih lara karo Matsopati. Matur nuwun Dimas. Nah, aku wis gelem ati jagone wong Wirata nadon menungso biyen. Tak rewangi kurban Jiwaraga. Ning nyatane sapa aruh bae ora. Apa meneh matur nuwun. Kaya ngono kuwi janjane ngunduh kowe ing pakarati satemah negarane dicak-cakan dening mungsuh. Yayi ilang ana rasa serik. Wong kundang ki akeh-akeh yen ketemu wong sing dikenal adate lali. Dereng para dianggi mbok sampeyan tulung ana negaramu iki ya Yayi. Ning nyatane aku dadi jagone Wirata. Kok malah ngeboti wong liya tinimbang ngeboti anake dhewe kelawan Ratu Wirata. Yayi elinga. Aku lan Siadi kari dungkap pirang dina maneh. Kari sedina iki upetan ana negara Wirata iki. Yen to nganti negara Wirata bedah tegese awake dhewe bakal onangan dening para Kurawa. Sing penting Semar Badanaya wis baleni dadi wong buangan 13 taun suwene. Onangan yo ben baleni hukuman ben. Ya ampun. Ing tembe mburine yen ana apa-apa Semar ora tanggung jawab. Bilawa. Tak
Kowe mung mikir diri pribadi ning ora mikir marang sedulur-sedulurmu. Salahmu biyen kowe main dadu. Yo. Yen pancen kowe ora gelem ora apa-apa kok dhewe perkarane. Loro atiku kowe ngundat-ngundat lakon kubur. Tak maju dhewe mati-mati yo yen aku. Maju pabaratan ngadepi Prabu Susarmo Derena. Merahina semubang iwang aruna. Kadinetrane nganggo rapuh. Urip ora tau nate. Lemar sabaning kuila ringgane goro saketer. Dadangane si Susarmo. Initunganing kunglir wuwu sing pinipan. Madeg kayangan Eko Pratala Paradyan Antarja ngadhep Bathara Eka Warna. Sambako kowe Matsopati ya. Ratu ora kena digawe becik. Nantang karo Ratu Trigarta. Andek luna ora sepira kasektenmu. Sawangen. Sawangen. Tombak iki kang bakal nyampurnake nyawamu. Ngeterke kowe ning neraka jahanam. Yata larata saking godha sakura kula yen atane mutusa sang sri lho iki ndak sawang katone si Antarja ingkang prapta ana ing kayangan Eka Pratala ngadhep marang panjenenganing Sun Bathara Eka Warna. Duringgih apa perlune Antarja? Eyang Wulun kula badhe ngampil wujudipun salina wujud gambar bumi ingkang minangka nganti paduka ingkang nyepeng kinarya serah-serahan manten serah-serahan rabinipun kang rayi sanggeni kaliyan putri saking Cemara Gading ingkang sesilih endang jayang resmi ning sejatine kowe bakal nyilih cupumane gambar bumi latar kados mekaten yang dibulun. Ya Antarja yen kowe bakal nyilih wujude cupumane gambar bumi bakal ingsun siji mergo apa? Dasarku nyilihi marang si Antarja amarga sejatine cupumane gambar bumi iki duweke sapa-sapa kejaba mung duweke simbahmu dhewe Bathara Hananta Boga. Yen putune bakal nyilih tartamtu bakal tak silih tampanen cupumane gambar bumi iki Antarja. Ora ngerti 13 taun iki wektu ora sedelok. Wektu suwi. Suwi iki kanggo obat. Ayo. Nah, teko ya. Nah, teko cah kanjuran nomor dilawan. Aturaken sembah nuwun Eyang Wulun sampun minangkani pamutahipun Kang Rayi Bambang Wisanggeni. Iya padha-padha Antarja. Kalilan nuwun pamit tambahin pangestu. Badhe ngombyongi temantenipun pun Bambang Wisanggeni kaliyan Endang Jayang Resmi. Ya muga-muga kasembatan kang jinangka ya Antarja nggih ngestaken dawuh Eyang Wulun.
Weh, lah dalah iki ndak sawang putuku bocah bagus Nalendra Traju Tresna Bima Narakasura. Dene iki yang kulun tekan rene ana pariga gawe apa he Bima Narakasura? Kula badhe ngampil wujudipun cupu manik gambar bumi. Minangka syarat sarana anggen kula badhe palakrama kalian Endang Jayeng Resmi saking pertapan Cemara Gading dalam ujuran kowe kedisikan karo Antarja wis milih dhisik marang panjenengan ingsun arep kanggo syarat sarana rabine Simi Sanggeni dalah Antarja aja mlayu Antarja parat Antarja manik aretane satriya linuwe kang maradi mring kautaman Kowe maling. Aleke wujude cupu manik gambar bumi tak jaluk. Sing dadi manten Endang lawan Endang Jayeng Resmi kudu panjenengan ingsun. Aku mbok arani maling kowe aja murang tata. Cupu manik gambar bumi iki sing sejatine sing duwe iki mbahku Bathara Anta Boga. Ning dititikake lawan eyangmu ya kuwi Bathara Eka Warna. Mbuh, radep. Cupu manik gambar bumi tetep tak jaluk. Tak wenehke Kakang Bima Narakasura bareng pecahing dodo. Ngecak pirang-pirang laden iki. Iya, kawan Iwana gelar dan muncar. Tinon lerek kekonang surem sorote tanpa padang kasor lan haring. Putuku diajar dikala ganteng karo si Antarja. Aku kan dadi bae ora mung meneng bae. Aku ora bakal negake putuku Bima Narakasura Antarja. Cupu manik gambar bumi balekno. Yayi Utari. Kula wonten damu Kakang Mas Tara. Kawruhana ya Yayi. Lamun to praptanipun Kakang Tara mrepeki marang jeneng sira dina samengko. Supaya pun Kakang kine nyelametake marang jeneng sira Yayi Utari. Weh lah dalah. Jalaran dina iki negara Wirata lagi dirampit dening orang negara. Sore mripatku kaya didi. Ya kuwi saka negara Trigarta kelawan negara Ngastina kang bakal ngrubuhake kawibawan Antarja arep rabi negara Wirata kene. Aku eling nalika semono Ratu Trigarta Prabu Sarma gandrung-gandrung kapirangu kelawan jeneng sira Yayi Utari. Gambar bumi iki sing duwe panjenengan ingsun. Tak kira sing diancam incim dudu jeneng sira Yayi Utari tinemune jebul ya mung Siadi. Ngaru-ngaru wis tuwa musuhe tuwa ana Prabu Anta Boga Eka Warna lagi. Metokake kridane Wadyabala saka negara Trigarta. Lan kawruhana negara Wirana mono dirampit rong negara. Negara Ngastina lan negara Trigarta. Yen ana bobol barate negara Wirata pun Kakang kang dirupa nyelametake marang Siasi. Tobat. Ayo, kowe aja melu-melu. Karepen Siwi Sanggeni sing rabi, ora usah mbok jaluk cupu manik gambar bumi iki duweke Bathara Anta Boga. Aku tetep ngewangi putuku Bima Narakasura nganti kukuting jagat.
Antarja bakal tak Paduka menika jalerna putune musuh putu mbae musuh padha Lire mbae. kepiye kok siadi ngucapkan kaya mangkono? Nuwun inggih. Ing atasipun nyuwun sewu. Kanjeng Rama ingkang sampun kempung Jambulwan kemawon mantun magot ing pabaratan. Sesarengan kaliyan Kakang Seta dalah Kakang Maratsangka lah kok Paduka Kakang Tara golek kepenake dhewe. Nyelametake pun utari kula menika boten butuh dipun slametaken. Iya. Ingkang butuh dipun slametaken iku negari Wirata. Bomo Antarja, kewarna anta pokok Kedahipun nek kula dados panjenengan kula badhe ngetingalaken dharma bekti kinarya ngurungkepi negara Wirata. Nek kula dados panjenengan gandeng Kanjeng Rama dalah para kadang metu Wadyabala saking negari Trigarta. Kedahipun Paduka Candra Kanda mungsuh negari Wirata menika boten ngemungaken negari Trigarta nanging ugi negari Ngastina ingkang ngerampit saking niki. Kedahipun Paduka ngetokke kaprawirane Prajang Barisan Ngastina lah kok malah ndelik ngumpeting Mandek iki piye jawane? Beladara Utari. Aja padha tukaran. Wis kinodrating jagat pinurba ing dewa yen si Jayeng Resmi kuwi dadi jodhone Sini Sanggeni. Kowe barang areng siadi karo Bomo Nara Kasuraja ngucapkan kaya mangkono kaya pinecut kewanene pun Kakang. Jaluk baline cupu maneh gambar pun Kakang tengkoni tanggap kang dadi kelebate tembungmu. Wonten dawuh pukulun, wonten dawuh pukulun. Supaya aku madhep Senopati matangake barisan Ngastina ora ngono. Kasura karo Jayeng Resmi. Syukur menawi panjenengan kraos. Yo. Sejatine sing duwe cupu maneh gambar bumi iki sapa? Pun Kakang bakal madhep suraning Driya dadi Senopati. Bagus. Bosik. Mung bae Utari, mung bae. Nggonku bakal magut aning pabaratan aku kepengin nitih wujuding kreta Kyai Garuda Yaksa. Kamangka sipating satriya mono anggone nitih wujuding Kyai Garuda Yaksa ana madyaning pabaratan kudu ana kang dadi kusiri. Lah iki kira-kira sapa sing mani ngusiri aku? Kula wantun Raden. Antarja kowe katone krungu kabar aku. Kowe wis mondhong wujude cucu manik gambar bumi kuwi inggih paman. An samara pamoring suksma. Aku wae sing ngrabeki. Sinuksmaya winahya ing ngasepi. Aku sudarmane, aku bapak. Sinimbeng telenging kalbu. Dewi Siwi Sanggeni lawan si Jayeng Resmi. Monggo kula aturi nampi paman. Kowe kuwi sapa? Kula pun Kedi Wrahatnala. Osik. Kedi Wrahatnala kowe iki rak guru tari to? Kowe iki rak guru tari ana ing keputren negara Wirata kene. Kowe guru olah beksa. Ra iya, nuwun inggih lakar kasinggihan. Kamangka kowe kuwi sipating wandu. Lanang ora wedok ndelengane iku pripun? Kok wano-wani dadi kusir apa sing kok nggo piandel? Kula anggen jaite sampeyan mulungke teng Ndara Janaka. Badhe ndaramakaken gesang kula tumrap negari Wirata mriki Raden. Sanggeni karo Jayeng Resmi. Apa kowe iso ngendhaleni wujuding kreta? Nuwun inggih. Lho kowe kok kandha kaya menawi kula saged nindakaken pakaryan menika. Ndara Janaka niki sambati. Garuda Yaksa mono ora sak baene kreta. Dewi Banawati pengin nanging kuwi yasane para dewa. Ora bakal metu saka pagedhongan. Digawa Janaka sarana magut. Digawa Ndara Janaka badhe ngrabeke putrane Prabu Duryudana. Aduh mati aku. Kowe wani Prajang Barisan Negara Ngastina. Inggih kula mantun. Prasetyamu apa? Boten namung bondo jiwa dalah raga kula badhe kula udhakaken kagem katentremanipun Praja Wirata. Lho punika lho Kakang Mas. Ing atase Wrehatnala niku sipating mandu utawi banci. Nanging mantun ngrabasing yuda. Aku njaluk kamangka Wrehatnala niku
Cupu manik gambar sipating pandu lah padukun iku sipating priya lah kok ora wani magut perang ya duwe kakang kaya ngono jaluk wani karo paman Janaka ning katone ramamu rasa rujuk kuwi iya pun kakang wani kanggo srasran manten ora butuh janji nanging bukti si yo ayo Wriatno metu njaba tak tepungake kelawan Kreta Garuda Yaksa Kedi Wriatno sing penting tugase Kakang Antarja wis rampung jaluk cukup manik gambar bumi ning kahyangan Eko Pratala babakan digawa bapakku Kanjeng Rama Janaka kaleben wisanggeni sing murba kang sarta wasisa aku arep ngarabekke si Lesmana Mandra Kumara kelawan si Indan Jayalesmi. Kamangka ana syarate lho, Pak. Kamangka ana syarate lho. Syarate ya kuwi cukup manik gambar bumi apa wis panjenengan entuke, ha? Wujude cukup manik gambar bumi saka kayangan Eko Pratala wis ndak regem disanggeni. Coba njajal yen wis pancen bener-bener rama regem aku kepengin weruh diwujude cukup manik gambar bumi. Ora tamirah ingsun ora ono mawi wis ndak gowon mosok jiblok ning lah kok wis mbok gawa kowe maling sanggeni mara dagi balekno cukup manik gambar bumi marang ramamu ora iso nek pancen iso ayo rebutan yen pancen kuwi sanggeni kleru kasil mbok rebut ning yen pancen kuwi sanggeni ana ing dalane bener bakal ora bisa mbok rebut yen pancen si Jayeng resmi iki jodone kuwi sanggeni ora kurang dalan ora kajar rebut cukup manik gambar bumi Sawang Hendolo iki kereta Kyai Garuda Yaksa inggih Raden iki kereta kanggo nerabas ana peperangan kowe wani tenan apa ora Rajang Harisan saka Ngastina inggih kula mantun Raden tenan iki totone nyawa mantun Raden yen nganti kowe tumekaning pati kepiye Kedi Wriatno boten dadi kula gondeli nyawa kula mati yen dilani negara Wirata. bagus Ingkal mancing ana papane dewi-dewi, aku bakal mlebu ana pagedhongane kreta. Kula badhe mancing wonten papanipun kusir. Badhe kula gelak lampahi kreta. Ragaku mancep ana ing lemah. Aku tulung ana wisanggeni. Tekan kene kudune Rama Janaka bisa nyimpulake sing bener sapa sing luput sapa. Kurawa, maju Kurawa. Yo, Kurawa. Samubarani Astino, Astino. Janaka, wonten dawuh Koko Prabu. Kowe ngrumangsani luput apa ora? Anakmu wis Joko wis wancing rabi, rabekno, aja malah ngeboti wong liya. Hei. Mundur. Kembene raja kendhu ana ing aprek
dhuwur sing dadi pikiranmu. Kowe iki satriya aja nganti kelangan kiblat ing kautaman, tokomu banter ibadahmu kenceng kok. Kowe kok terpengaruh karo mandul-manduling payudara. Alah. Mendelong barisan ngastina kang putih kaya ana kreta tek elok timen. Ing atase kreta mung siji bisa ngundurake barisan sing semono akeh. Sopo sing ngusiri kreta kok sajak trampil banget? Ya, konangan Narapati Basukarno tibane traca bala boh dadimu kowe. Mosok bapake ndak teko. Ayo nyekseni duweni nggih Pak Prabu. Ayo Janaka. Kaya udan ning mangsa rendeng mawaing parastra saking kendhenging langkap andadosaken miris sang senopati nenggih radyan utara Gya nglomba medhal saking Sampun baing kreta jagat pinurba ing dawa pinesti. tanggap sang kusir. Mugi-mugi bebrayane anakku si Jayeng Resmi kelawan Wisanggeni sakinah mawaddah warohmah kaya dene Kang Mas kula, Kang Mas Anjar kelawian Mbak Yu Puji. Mugi tansah atut runtut reruntungan pinaringan momongan satemah saged dados keluarga netepi tembung baiti janati rumahku surgaku. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan, selamat sing ditanggap ke wayang. Kiblatmu, Wim. Wiratnala. Aku mbok oyak njur kok banting ana lemah ki nalarmu piye? Aku iki anak ratu. Nggih, kula ngertos sing ngarani anak petik nggih sinten. Nanging patrapmu kang kaya mangkono iku lancang kelawan panjenengan ingsun. Panjenengan iku senopati menapa mboten? Ya, aku iku senopati. Prasetyaning senopati gelem mundur yen dadi batang. Sampun pejah napa dereng panjenengan? Ya durung. Kok mundur? Jenengan iku senopati nanging jerih getih wedi mati. Sapa sing ora wedi? Sapa sing ora miris? Nyawang panah sing drese kaya ngono kae. Nek pun wayahe tanggale niku nggih pun deres ngaten niku. Aja celometan ya. Iki mengko nek aku mati njur kepiye? Dikubur. Ya iki mbok nganggo reka daya wong piye ngono lho. Jenengan ajrih nyawang panah ingkang maewu. Jenengan ajrih, aku wedi. Sak menika diwalik lakonipun. Karepmu kula senopatine Paduka Kusire. Potonganmu. Kowe kok arep dadi senopati iki sing kok ndelke apamu? Kula aturi mirsani Raden.
Iki pusakamu tenan? Inggih. Kowe ngapusi. Kowe aja micake mripat melek, budhekake kuping tengen. Iki dudu pusakamu, no? Kowe maling. Kowe maling. Mboten. Kowe copet. Jal saiki aku tak takon. Pusaka telu iki mau apa bae jenenge Kedi Wrehatno lho. Kyai Sarotama Pasopati dalah keris pulang geni. Alah genah yen iki. Iki pusakane putuku Janaka. Kedi Wrehatno lho, kowe maling ya. Ngaku. Mumpung durung tak pecel diasmu. Ngene iki aku malih kelingan karo putuku Pandhawa sing wis 13 taun aku ora bisa ketemu. Wiwit lelakon Pandhawa dadu biyen. Pandhawa kalah satemah nganti saiki aku ora weruh halang ujure putu-putuku para Pandhawa. Oh, Janaka kowe isih urip apa wis mati, Nggir? Ampun nangis Raden. Raden Janaka menika taksih gesang. Apa kowe wis ketemu? Apa kowe wis ketemu karo Raden Janaka kok ngarani Janaka isih urip? Sampun. Ana ngendi papan dununge si Janaka? Mapan wonten Albaka. Ana gunung. Inggih Raden. Gunung ngendi? Mapan wonten Gunung Sakpejagong. Musik to. Gunung Sakpejagong iki klebu laladan desa ngendi? Klebet desa Aduarep. Desa Aduarep ki kecamatane Kecamatan Omong-omongan. Kanjeng Hyang, oh, kowe putuku Janaka. Layak sak brebetan kaya si Janaka tinemune jebul tenan. Oh, putuku. Lah banjur dulurmu liyane mapan ana ngendi kulup? Sedaya sampun mapan wonten Wirata. Kakangmu Puntadewa ingkang dados mantri Pasarageng Wirata salin asma dados Kakang Mas Tandha Dwija Kangka. Banjur si Werkudara ingkang dados jagone tiyang Wirata nuninggih pun Kakang Jagal Abilawa. Weh, latalah. Lah banjur adimu kembar Asesinglon Tantri Paladama Granti ingkang dados tiyang buruh ingon raja kaya wedhus sapi lan sak panunggilipun. Oh iya. Aku ngaturake panuwun ya Janaka. Nuwun inggih Kanjeng Hyang. Kula aturi sumene sawetawis. Kowe arep menyang endi? Badhe ngunduraken Kakang Angga Karna Basusena. Pangestuku sing nyurung lakumu Janaka. Malih Narya Palupi Surya Putra Narapati ngawonggo edan-edanan nalikane aku mentang wujuding Ganteo bakal nglepasi jemparing ana jemparing kang natas marang jemparinge Karna Basusena tegese sing manah kae keprigelane ngungkuli aku
Kamangka jagat ora gendhep loro sing bisa ngungkuli pangoleng Jempar iki ora ana liya kejaba mung bocah kae. Ya, yen tak wiyak saiki dadak baleni paukuman 13 taun. Kasuwen leh ku ngenteni Baratayuda. Cah bagus. Eling-elingen ya. Sok Baratayuda binangun musuhmu kudu aku le. Larata saking Gudha Sakura kula yen atanamutusa Sang Sri Bisma ing Durna wonten dawuh Kakang Panembahan kowe gurune wong manah nggih pancene kula gurune Painah wong manah iki ana panah ning patrape panah kok kaya wong sing lagi sungkem. Ngunjukake rasa kurmat bekti. Iki kira-kira panah nyasar apa pancen dijarak disengaja kaya mangkene. Lah kok malah guyu. Punika pancen disengaja, menika pancen dijarak Panembahan. Sing manah jagat boten wonten sanes. Sing saged manah kados wong sungkem ngaten iki kejawi namung putu kula pun jan. Oh, wis. Meneng. Dibatin wae ora usah diucapake. Tangan jenengan bibar nyekel napa wau? Ya bibar cewek aku mau. Oh. Nah. Malah Bisma kok wise. Wis enggal ayo bali Praja Durna, mangko lek Panembahan. Palugana kuning lekas lu kita linut tengah iki idung kangko wonten dawuh sinuwun bungah rasane ngatiku krungu kabar kang sumebar pawarta kang warata saindenging Wirata lamun to putraku Dara sing kuwi ngundurake barisan saka negara Ngastina. Nyuwun sewu sinuwun. Pamireng paduka babakan pawarta kala wau lepat lupute nggondi ingkang saged ngunduraken barisan Ngastina menika sanes ingkang putra pun utara nanging pun Kedi Wrihatnala. Abdi juru beksa ing keputren Wirata.
Kowe iki ngawu-ngawu gawar. Wis tetho sing ngundurke barisan saka Ngastina ki anakku si Utara. Wrehat nala ki bocah wandu, bocah banci. Apa ya iso? Ora bakal iso. Kowe bocah wandu, ora duweni daya kekuatan apa-apa. Kula namung matur witing klapa sak lugunipun. Paduka sinuwun Matsopati lenggah dampar keparabon dados nalindra kedah ngawuningani pundi ingkang leres pundi ingkang boten. Ampun ngatos nampi kabar ingkang kabur sinuwun. He Kangko. Aja montap dari kinetap duka yayasini kowe wani mancasi pengentikaning ratu ya sing ngunturke barisan Ngastina ki anakku dudu Wrehatnala mudeng kowe wani wejang kaya dalang nuturi kaya kiai anggepmu apa derajatmu ki mung sak tukang sapon pakaryanmu mung nyapu pasar Wirata lah kok wani mbantah karo ratu biangsa telek kepruk paidon pecah tiasmu kowe mutar Kangko Kang Mas Kangko luputmu apa dosamu apa nganti nampa benduning ratu dikepruk paidon nganti bentet bathukmu teleweran getihmu ing atase aku iki menungso sing sajeke urip ora iso nangis ning bareng weruh kakangku dleweran getihe sebet runtang ranting atiku ajur mumur marasku kowe aja mati kuat-kuatno Kangko Pandu bapakku piye iki lakone anak-anakmu Pandhawa oh dewa kebangetan leh mung ora arek jagating Pandhawa Bilawa kowe ngucap apa Yayi aja mung gedhekake rasa pangresula yen Siadi wis duwe niat labuh dharma marang kawula munggahe marang negara aja arep-arep pituwase Yodi lan yen Siadi nyuwun
adil aja njaluk adil marang Ratu Wirata nanging njaluk adil marang Gusti kang nyipta jagat. Syarate mung santosaning iman, luhuring budi sarta temening panembah. Ora mung kowe yayi sing nyuwun adil, nanging kabeh para kawula bebrayan agung sak negara Wirata sing disuwun ora ana liya kejaba mung pimpinan kang adil, kang sarta wicaksana sarta jejeking hukum lan pranatan. Nanging iki durung wancine ya yayi. Mula pawelingku marang kadang-kadangku kabeh para Pandhawa, aja jeleh utawa bosen nindakake laku dharma. Miwiti saka diri pribadi, kinarya patuladan marang para kawula kanthi lelandhesan ngrajut rasa kabangsan, ngreksa rasa kamanungsan.